pailon dening Patih Ujawanu iya sinebut bujakan kaderek dening Prabu Raja Kalana Simandana mlebet wontenipun sajroning wana kang aran Wana Lirboyo wana alas lir gedhe kaya kang aran Pekemo alas kang jemodhalake bebaya Pekemo kang gedhe gara-gara kang gedhe kapikul sapanane kewana alas ingkang sarta kalah Wadya Kala Prabu Siko Baru Prabu Raja Kalana Simandana kula ingkang sowan Prabu kula semangaken Gusti Patih Prapanyu Patih Siko Kumbang